Sinan Sang Bang Condro kepadangan Sang Bang Surya datang nopo aja mirip kadya magung ing nagari Dwarawati yen Dwara Kamestri yen Jenggala Manik pramila kawastanan negari Dwarawati ing negari Dwarawati sebat plawangan jagat negari Dwarawati kawistara gemah ripaklo jinawi karta tata turharjo basa panjang tegese dawa kunjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung pangrakiting praja saiki negari Dwarawati mengkeraken samudra laya kinapit harga ageng ngananaken parang pradusunan sopan tegalan ngirikaken pasabdinan saha ngayunaken bandaran langkung ageng loh tulus ingkang sarwa tinandur murah kang sarwa tinumbas payu kang sarwa sinanti basa gemakan para kawula ing dedunung negari Dwarawati sami tumindak amung dedagangan kuda saking moncor gali lintu pamegal ilir atal redote basa ripangan para kawula dedunung wonten saking kitha negari Dwarawati katitip pasangan wisma ketinggal jejel ya apipit pangrasa jujuke tepung tarintis bebasan papangan katemahan rupa saking kathahnya para kawula ing dedunung wonten salebeting nagari Dwarawati datang wonten sami tumindak cecengin cengkah rembaksa panunggalane Surya Pantang Ratri tinggal denya sami sahyek saeka praya denya ngangkat kadaning praja Durasara Sena sedaya sami hajri marang Lating Alendra karta pratandha kawula mapan wonten parang pradusan sameca manahe tansah mungkul nyamung tetanen angulah ulu daling siti pasaginan so siti pagalan sedaya nyaket pangandikan para winasis babagan tetanen kalih Durjana judi kegyan dening parang upuk nero pratandha imon-imon raja kaya arep para Anangara Kisma maesa mindo kudomen ayam bebek sak panggalane datang ana ingkang sarucinan caman yen rina hagar umbing pamunan pamunan nanti mangsa wonten kandhangnya sowan-sowan Raharja Durasara Sena sedaya sami hajri marang Lating Alendra sinten to jejulukna Sanata iku jejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Alimurti ya Srasa Supena Ganardana ya Prabu Rangkawa Manik ya Sang Padmanaba nampi pisanira ingkang putra Nalendra Traju Tresna ya negari Suratana jejuluk Prabu Stija Boma Narakasura kasambet wiswanira satriya ing parang Garuda kekasih Raden Hatsamba Wisnubrata Kusuma Kilatmaka satriya bagus warnane nom dasare banyak pasmone buntas kawruh lahir batin saliring rek ora muka dirajang-jang ing Ramanata ing akhir tembe jumenata wonten Negari Dwarawati kasambet wiswanira beteng ing Negari Dwarawati satriya Garbaruci kasih Raden Haryostyaki Raden Singomulang Jaya Raden Lesmingira Raden Bima Kunting Raden Tambak Yudha Raden Yuyudana
yaki kasinungan kadigayan ingkang langkung bebasan ora tegas tapak palune pandhe sisaning gurindo tanapi teganing kikir awit kegaduhan pusaka Kyai Bodho Kesih Kuning Raden Setyaki menggerakan sang Senopati Udawa. Sang Senopati Udawa menggerakan pisauane para mantri, bupati, riya, pedono, penewu, lurah, bekal tuwa, bekal nom, abdi dalem janjar, abdi dalem magangan, bandir pisauane ro. Malah duki panguraan ngeten duki wakilan tak duki mugangan. Kadyun doyo-doyo paksa suci kaya amlabar lir samudra kang tanpa tepi. Sami punyong jalak sami mangu katanan indro nungkul datang karuna winawaning bodo yudha yekti amung gandrung kapiluyu kepoyaning kautama ginarkut sangganing poradi bedoyo sering dimanggung tanggung kang sami ngampil pacaranata banyak dalam sambung galing hargawari kolar badak kendi kencana kotak kandil niang genduk wamilan-milan dalam sangoto kira-kira becang dan prajurit caos hormat tambut slompret munyo makmurahan senjol waktu nyurambak kaping 3 dosa 3 purna burontok riang untuk mengalahkan
pitaning surya Iwang sukmo mangadyuni wipo Wisnu dimaning sun muga jawata tansah angayomana sangya para sanjunganti ora mengkutu majaring sun kula Samba Wisnu Brata Kusuma Kiramaka ayo dadi gugu pamikir jeneng sira ingsun piji manasing ana marsane wong atuwa sira padha basuki kula Wisnu Brata Samba nun suka malingga mudha pinampi timbalan dalem Kanjeng Rama Dwaji rumangkah ingkang putra parang Garuda unsat daripun Kanjeng Rama kula tampi miwah asta kalih di mustaka tumanduk jojo teng margaya dados jimat paripe caya nur cahya teguhan kajuaran kejawi putra dan nyaosaken sukum ing palabekti konjuk onton sadhep padha dalem wantu-wantu nun iya ingsun tampa kula
gawe bombong tiase wong atuwa sira sungkem ngabekti marang pepadhan ingsun bakal suka pambagya kadang reda Setijo Buma neraka sura kang katemben kewala prapta ulung sombong nggih sampun sautawis sawanipun Kang Mas Setijo monggo lajeng kula aturi suka pambagya rawuhipun kadang kula sepuh Kanjeng Rama Sumba Kusuma Kirat Mopi Setyaki lan Kakang Udawa eulun wonten dawuh sinuwun dawuh nara kabeh nara praja kadang sentana ingkang marasiba supaya tentrem aja gawe tintrik mengko mundhak duna dungkap anggone ingsun suka sambuk lan ngacarani putraku Setijo Nrakasura wis laken dawuh sinuwun samangke abdi dalem pun Udawa kepareng dawuh Sangya para praja kadang sentana sedaya supados tentrem sampun ngantos damel dipunpaken sinuwun Kakang Patih Duwiya ora mung nggir atmajan ingsun kula Setijo Nrakasura padha kanthi raharja sira ngabyantara ngasane wong atuwa sira kula Nrakasura eulun daga pundi kasun sarampi timbalanipun Kanjeng Rama letaken putra Nrakasura sabaripun Kanjeng Rama lajeng kula tambas kali kula pundi mustaka bandung jojo rungketing wardaya dados kejipat paripik caya cahya teguhan kayuhanan Kanjeng Rama Parma putra dalam nyasaken sumpeng parabukti kunjuk wonten sadap putun kalma wantu-wantu Setijo bocah bagus sira ngaturke pangabekti bombong tiase wong atuwa sira ingsun tampa budya pangestu ingsun bae sira tampani kula Nrakasura Gurawalan panampi kula sabdanipun Kanjeng Rama mugi nyembuh kayuhanipun ingkang putra anggenipun ngasta pusarane praja wonten ing Suratalan Kanjeng Rama Setijo luwih dhisik prayogakna sira ngabyantara wis kaken dawuh Samba wonten paring dawuh Kanjeng Rama Setyaki kula pokok Prabu sartane Kakang Putri wonten dawuh sinuwun sira aja nganti kadaluwarsa enggal suka pambagya putraku Nrakasura wis kaken dawuh Kanjeng Rama wis kaken dawuh sinuwun Nur mangke to kadang kula sepuh Kang Mas Setijo ingkang rayi kepareng ngaturaken pambagya para krami sungkeming pabukti dikunjuk sanepun begal wantu Kang Mas Setijo yo kadangku bocah bagus Samba ngaturke pangabekti marang pun Kakang ndak tampa antuk pamujimu pratanipun Kakang ana praja Gurawati lulus raharja kalis nirbaya nirwikara yani syukur bejo sewu Kang Mas Setijo semonten ugi nggih ingkang paman garpun jingaturaken pambagya manggi raharja rawuhipun anggen Setijo wonten negari Gurawati inggih pangestunipun paman Setyaki boten manggi tunggal rupa paman pangabekti kula kunjuk paman Setyaki inggih kula tampi dawake delu sami-sami angger sombong semonten ugi ingkang ngaturaken pambagya manggi raharja angger Setijo rawuh wonten gari ing Gurawati inggih pangestunipun Siwa Pating Dawa manggih tunggal menapa Siwa Pating Dawa syukur bejo sewu menawi sampun sauntawis lenggah lan sampun paripurna anggenipun sungkem teng Rama keparenga pinarak wonten kepatihanipun kandhang anggen Nrakasura
inggih kula mangke menawi wonten wedal ingkang mirunggan kula merloken kampir dhateng Widara Kandhang awit sampun kapak raos manah kula ngaten. Sawise tata lungguh ingkang kanthi prayoga senggang napasmu asat riwemu katon sumengka pengawak bojro katitik rebut unggul ana mukara kobrang usap agem dodot gumarah ora kobrane setake moro nggih anakku lanang anung-anung ditya bocah bagus bocah gekara bocah sentosa stijo matura ana ngarsane wong atosira pun Rama sumedya nganglungke jangga ngilingake karna cumadon sadane stijo katwijan sakala-kala dene kepareng matur wonten rasanipun Kanjeng Rama menawi samangke aturipun ingkang putra kapenggalih lepat kapara duna dungkap iwun lumuturing samudra pangeksumo Kanjeng Rama. Ya setijo kaya ora dadi baya pungapa gagi matur. Tulih Kanjeng Rama. Kepareng kula matur Kanjeng Rama ingkang angka sepindhah kula sowan wonten Praja Nggorowati ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Rama sembah kula. Ya wis tak tampa sungkemmu setijo. Dungkap kaping kalih Kanjeng Rama. Ingkang putra pun stijo Nrakasura ratrining dinten Anggara kasih wanci bangun gagat raila ingkang putra Yumpena bila samangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan awujud wahyu senopati keparenga Kanjeng Rama paring iga pamrayogi amrih ingkang putra Pustijo kedunungan wahyu senopati Kanjeng Rama amurwani katining carita katining carita ratri puniki kang sumedya atur piwulan mung sumangga prapamriksa denya madhepa Wisnu Diwaringsu kaya wis terang lan terwaca menawa putraku stijo Nrakasura sawana Praja Ndorowati njaluk iguh pamrayoga anggone Jawata bakal nurunake wahyu senopati. Ingsun bakal mundhut prisa ketemu pirang perkara dene Setijawa kepengin gayuh wahyu senopati. Tulingi Kanjeng Rama dene keparing Jawata sinten ngesake ketulungan wahyu senopati benjang tempu ing perang ageng Sebat Barata itu Jaya binangun kula saged manunggal para Pandhawa dados senopati mengsah para Kurawa Kanjeng Rama. Mengko dhisik stijo sira bener bakal gawe labuh-labet marangkat gagat-gagku Pandhawa. Ning sira kudu mengerti ingkang sinebut perang Barata itu Jaya binangun kuwi trah Barata tegese trayang yasa utawa yang palasara ingkang mangka Setijo kuwi dudu sanak dudukan dan adoh sungsate lan Setijo ora perlu dadi senopati ana negara Ngamarta ingkang menang nampa wahyu senopati ora liya ya mung trah para Pandhawa lan putra-putra Pandhawa ingkang mangka Setijo durung suwe
pun Rama uga nampa nawala kang kunjuk ana ngarsaning sun ing surasane para Pandhawa dina iki nganakake parapatan kang luwih gedhe bakal pilihan Dakok Senopati. Mula kang sapa iku Gustija aja gerah atimu lan aja duwe panyokra bawa pun Rama kuwi pegah labet marang putra nanging pun Rama duwe kewajiban ya kuwi dadi suwing para Pandhawa pengayumaning para Pandhawa setija Turiji Kanjeng Rama nyuwun dalem sewu Kanjeng Rama kula nyuwun prisa kula menika marjanipun sinten Rama putrane Nata Nggorowati Prabu Bathara Kresna tegesipun kula menika putra mugi anak pola bapa kepradat menika wonten pundi gulungipun Kanjeng Rama nyuwun dalem sewu kata-kata pengendikanipun Kanjeng Rama tumanduk putra Rakasura sampun mapinten-pinten makaping-kaping jawata nurunaken kanugrahan kadosta wahyu prawiraning Rat Rikala semanten ingkang putra Setija badhe gayuh pahyu kaprawiran dipun duwa Kanjeng Rama bilih menika sanes wewenangipun Setija wewenangipun wahyu kaprawiran menika dumunung dhateng Gatotkaca. Kanjeng Rama saged-dagan menika Kanjeng Rama tresna putra Setija menapa boten menawi Kanjeng Rama sampun boten tresna dhateng anak semonten ugi anak ugi boten badhe ngabekti dhateng Kanjeng Rama mengko dhisik Setija sira maturin kaya mangkono duwe gegayuhan ingkang ora sak mestine pun Rama wis ngelingake Setija ora perlu ndadak dadi senopati ana negara ing Ngamarta lan kuwi wewenangane para Pandhawa lah kok kowe banjur bergutung kepengin banget kedulungan Wahyu Senopati Setija rungokno Setija Wahyu kuwi tekse wahyaning yan Wahyu kuwi kanugrahaning Jawata sapa sing kedunungan Wahyu ya kuwi titah ingkang gedhe labete marang jagat raya iku Setija sideng jroning pasewakan wadya gung tanpa nyabawa kaprabawan dening Sang Narendra Tama mangun kawenengan lerwu sing duka cipta duti mandana raras sekebyar lahir kono kawau dereng paripurna genara ing bapandika Nata Nggorowati saha putra Setija Rakasura Raden Setija ing saiki adreng panuwunira kedah kedunungan kanugrahan Wahyu Senopati nanging dipun duwa ingkang Rama Nata Prabu Sri Bathara Kresna Yayah Mengku Duka Yayah Sinipi nanging sinamudana dening Raden Setija Narakasura satemah Sang Nata kekalih ngragoni Tripanduran Triwilangan telu panduran pengendikane titigan limah datan kawedhare ladi ngragoni kanyu tinangka wadu kanyu jare wong ganten wardu jare wong keca nginang durung abang ibu dereng asar kasarupyak ngarsa geger guri ingkang dadosaken boron pisuan ing negari Nggorowati ora kaya
utusan saking Nagari Ngamarta Wiswanira Raden Anantareja miyak-miyak sangya kang marasa wandhe Pancana Daya minggir ya Iwang Sukma kawekas Iwang Sukma mangadya linuwi durung paripurna nggone ingsun wawan pangandika klayan anakku Setijo ora bakal samaring dadi pandhune wong atuwa sira kaya iki purunan kukur naga Bagindo Antarja padha Basuki sira sowan ngangsani punwa ing Gorwati uluk Antarja kula ninggi dasuka mangringga Buddha sang api timbalanipun Kanjeng Prabu rumentahing putra pun jagat bumi Antarja sabaripun Kanjeng Rama kula tampi niwasta kalika pundi mustaka tumandhut jeju rumeketing martoya dados jimat paripircaya rajaya teguhan kayuhan keparing kula nyasaken sungkem ing pangabekti yusana putra dalem Prabu awet berkah pangestu dalam sowan kula boten manggi setunggal menapa uwa Prabu Bathara
Bathara Kresna. Ya kula Antarja sira ngaturke pangabekti marang wong atuwa sira Ndwarawati. Ingsun tampa gawe bombong kiase wong atuwa sira. Lan syukur mangahi bagya sowanmu raos alangan sawiji apa. Yai Antarja padha basuki Dimas Antarja. Kowe nggih pangestunipun Kang Mas Neraka Surastija mboten manggih tunggal napa pangabekti kula kunjung Kang Mas Sedija. Ayo Dimas Gatotkaca tiba padha-padha. Anggir Antarja manggih raharja sowan wonten negari ing Ndwarawati. Pangestunipun Paman Setyaki boten manggih tunggal nopo pangabekti kula katur Paman Setyaki inggih dawuh sami saminggir. Anggir Antarja manggih harja sowan wonten Praja Ndwarawati. Inggih pangestune Siwapati Dawa sowan kula boten manggih sami kula Siwapati. Inggih nggih. Ora mengkuto girat majaning sun kula Antarja. Mara gage sira sirnak narasa tidha-tidha. Matur ana ngarsane wong atuwa sira Ndwarawati. Apa ya saka kersamu Priyangga apa diutus kadang-kadangku Brata Pandhawa. Purwa sumedya nganungke jangga nilingake Karna midhangetake kanthi wijang sakala-kala. Antarja kawula nuwun keparengan putra matur mbok bilih samangke atur kula kapanggalih lepat nyuwun nuturing samudra Pancumara. Antarja kaya ora dadi baya pungapa sira matur. Tunji sowan kula nengoko sepindah duwe kawidatanipun Prabu Sumrambah. Para kadang sentor nara praja ing negari ing Ndwarawati. Iya tungkap kaping kalih sowan kula dapur kautus pupunden kula Pandhawa. Inggih wa Prabu Puntadewa Rama Werkudara Paman Janaka paman kembar kula sedaya. Ndikaken bilih para Pandhawa badhe ngawontenaken parpatan agung pilihan Dapuk Senopati mliginipun para putra-putra Pandhawa. Gandeng Prabu Bathara Kresna menika gadah kewajiban ngayomi para Pandhawa suh jejet wengkulipun negari Ngamarta. Pramila Kanjeng dinten punika monggo kula dherekaken rawuh wonten negari Ngamarta wa Prabu Bathara Kresna. Ngiwang sukma madya lingwih ingsun dina iki supaya nedhak para negara Ngamarta ingkang saperlu ngestreni para kadang-kadang Kyai Prabu Puntadewa sakadang bakal ngadani pilihan Dapukan Senopati. Besok perang Barutawidaja binangun mengkono Antarja milu mekaten Kanjeng yo nanging dina iki Punwa durung bisa nglakoni kamunta. Punwa prapta ana negara ing Ndwarawati. Sababipun menapa dinten punika Prabu boten kersa rawuh wonten negari ing Ngamarta. Menapa wonten Sambikala, menapa negari Ndwarawati wonten kraman, menawi to negari Ndwarawati wonten kraman ingkang putra saged damel pepadang beteng praja ing Ndwarawati. Jojo muntak lir kinetap netra bocah mundar mandir.
Bumetul padoning lati selur kang montoko sinabet merang sagedeng Setijo kula Kanjeng Rama maju rasarana ingsun timbali kowe duwe karep apa inggih nyuwun dalem sewu Rama senadyan kula boten nampi dawuh nanging kula menika putra dalem Kanjeng Rama Indrawati kepareng boten kepareng badhe suka wangsulan lan kadang kula Antarja ingsun nglirani pomo dipomo aja nuwuhake bondo ido ijo kliji yen saged menawi boten saged kula semanggaken mangke ora mengkoto kadangipun Kakang Dimas Antarja padha raharja pratamu ana praja Ndrawati inggih pangestunipun Kang Mas Setijo kados boten manggih tunggal menapa soalipun ingkang putrayipun Jangkar Antarja pangabekti kula kunjuk Kang Mas Antarja ya banget panarimaku Dimas Antarja kawistara Kang Mas Setijo tikel wimbanipun kawistara mengku duka dhateng ing rayi Mas pandhaaken ngrayi kados yayah mengku duka wonten kersa menapa Kang Mas Setijo Dimas Antarja wonten dawuh dina iki mumpung durung klerak-kleru aku rembukan karo sliramu pamrayugane kowe murungake panuwunmu aja bacut boyong Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna dina iki kula parayugane Yayi Antarja kundur ana Ndara Ngamarta matur para Pandhawa yen Kanjeng Rama dina iki durung kersa rawuh ana Ndara Ngamarta nyuwun dalem sewu Kang Mas Mrokasura kula menika boten sowan wonten negari Suratalang nanging kula menika sowan wonten negari Ndrawati menawi ngendikanipun Kang Mas mlebet kuping tengen brojol kuping kiwa kados rujukan sewu boten badhe kula aturi lho apa kowe ora kula merta adol krungu yen Setijo iki putrane Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna uga njaga kawidadane Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna senajan to semanten mekaten keseksenan jagat saisinipun menawi Kang Mas Setijo Mrokasura menika nalendra ingkang jumeneng wonten gari traju tresna langkung-langkung sejatosipun namung putra akon-akon ngaten kemawon jaran wiwit nyuwun sewu Bapak Prabu Narayana Kang Mas Setijo ugi sampun wonten menika paduka menika wonten negari Ndrawati tamu kula ya daya ora ana jamak lumrahe tamu kok ngundurke daya kok bukan wangsulan kali kowe gelem mundur apa ora saiki ora gelem besok ora gelem upama sing ngendika ki paman Setyaki Siwapati Ndawa utawa Kang Mas Sumba aturipun kula tampi Antarja kon bali kula langsung bali mboten mawon nanging gandeng pendika sing dawuh nganti rambute Antarja werna loro ora bakal bali babuk yen ngono ngempeng loro Ngejapati ana boyong Kanjeng Rama nonton Ndrawati bisa nglangkai bangkene Antarja wah wis dasare wong jaluk dijonosi oleh kawan metunjuk
dawuh wonten dawuh Koko Prabu wonten dawuh sinuwun ora nyono Kalamunta sowane Antareja merbawani dadekake runtine kadang Gusti Janakasura nganti klera-kleru rembug nuwuhake dadi Bandayuda. Lajeng kersa Kanjeng Rama kados pundi menapa Kanjeng Rama badhe nglabuhi putra pun Kangmas Narakasura menapa Kanjeng Rama badhe tedhak wonten Garingamarta jeneng menika sami-sami amrahipun Kanjeng Rama. Jalaran kados pundi malih Kangmas Narakasura menika putra dalem Kanjeng Rama anak ulah kudu pradah. Semantuna Kanjeng Rama gadah kewajiban pinangka suhipun para Pandhawa menika kewajibanipun Kanjeng Rama. Monggo purba wasesa kawicaksanan awrat ingkang kados pundi Kanjeng Rama. Ingkang mongko aku wis duwuh makamping-kamping setijo gayuh bab kanugrahan ya ingsun pribadi ingkang duwuh nanging dina iki Kalamunta ingsun ora nayugani setijo kaya ngapa tanggung jawabe wong tuwa lingwe anak ya kok Dimas Yaki nyuwun dalem sewu nek kula gumantung anake tegese kepiye upama anak imbangun miturut wong tuwa laku sing bener sopan santun ganggu wong tuwa mesti anak duwe gegayuhan dipinangkani yen anak merosal kaya Narakasura nek kula abot kewajiban rumeksa katentreman Garingamarta menawi kula ngaten kula dicondhong aturipun Yayi Mas Yaki jalaran sinuwun menika sampun gadah kewajiban rumeksa dados wengku jejegipun Garingamarta sampun saged dados sesepuh sampun saged dados pengayumanipun para Pandhawa ingkang mongko pamanggih kula panuwunipun ingkang putra Raden Narakasura kala kentikalaken deksuranipun jalaran boten layak menawi Gusti menika gayuh Wahyu Senopati ingkang menang gayuh Senopati Prangratayuda menika tra baraka mekaten Kanjeng Diwaji. Yo Kakang Dawa Setyaki nanging dina iki ingsun ora bisa walaka ngarsa sira isih pinadi jroning penggalih ingsun. Mung purba wasesa wae setijo tak pasrahke marang Setyaki umo dipomo elno aja nganti nuwuhake Bandayuda layan Antareja yen nganti mingko nganti Bandayuda Antareja lan setijo nganti ana getih kumetes ana ing Praja Ndrawati bakal gawe sangar bumi ing Ndrawati. Niki yen mekaten dinten menika ingkang putra Setijo purba wasesanipun Setyaki mengkono Dimas menawi Setijo mangke wangkon penggalihipun Setyaki wis duwe duga lan prayoga iki. Kakang Dawa kula nggih gadah kewajiban purba wasesa dasare Setijo merengkel nek kira-kira mangke boto kalane kula yo kepengin jotosi sumoten ugi kula tiyang sepuh ngertos anggere Setijo kok jengkel au jajak pun bayari kok kapan iki wanci-wanci iki sondo wonten paringan dawuh Kanjeng Rama kaya wis rampung dawuh timbalan ingsun arsa kundrang gaton bakal meminta sing Bathara muga Ndrawati tansah manggih karayun mula dawuh kabeh para praja bubarna kang mara sibo nulis pamit dawuh nyuwun tambahi pangestu tata-tata rumeksa kanidataning praja ing Ndrawati mengkono sangga Setyaki boten dawuh moringgal budal para wadya kang mara sibuk aja nganti
guna dungkap anggono gawe tentrem praja Ndrawati jaga kaluhuran ingsun wis dawuh Koko Prabu sembah kula Kakang Dawa ngati-ati aja nganti keri duga-duga digawa Kakang Dawa wis dawuh Kanjeng Waji terus paripurna Sri Narendra pedhang sabda nanggoni sabda Pandhita Ratu sabda pancat Pandhita temen Ratu dipangwasan Yekti Narendra begitu yang ngendika kena bola mari pindha tirta Kresna kantu mengrancang seta datan wedrek Sri Narendra Sukundra ngaton senawang saking Mandrawa kekanton sesantine
palsu. Iya nduk menawa sepaneng iki mau cakepane Asmarandana ya kuwi dumadine aksara Jawa saka Aji Saka. Iya. Awit awake dhewe iki wong Jawa ya aja ninggalke Jawane. Iya. Agamane digarap Jawane ya agama digawa Jawane aja nganti lali. Coba nyuwun swanene Ibu Sumi aja turu sore kaki. Monggo Bu. Sing nyenggaki kanca-kanca wiraswara digunakake
bagus. Jadi sepalake enggak dilanjut Cok. Langsung nganggo iki wae katane. Ibu ngendikane Bu Tetuti arek perjemuan wis nggo musik to Mas. Iki mau ngakek rancangan. Ati wae gak. Tur kelarangan iki. Dilanjut Bu makin ndak salah. Mbak Brak. Isine donga tetulak. Swara suwe kumaran sarane. Seger tanpa unjuk war tanpa muga buniki malam Senin pon amake dhewe iso sowan ana ing tratah ing Dronca kene iya sepisan ngaturke panuwun ana ngarsaning Gusti Kang Ngular Jagat saisine dene kabeh gayane warga ing Girjo mligi ana tratah ing Dronca kene ngadani ya kuwi ulang tahun berdirinya Girjo sing wis kaping 195 tahun katurake puja puji syukur ana ngasaning Gusti kanthi diadani wayang kulit kuwi engko sepisan ora perlu akeh kumatur ping pindhone kelompok tani Kaputan sing diketuani Pak Tukir lan sinengkuyung dening Bapak Ululu lan sinengkuyung kabeh warga Ibu Lurah luwih-luwih dana saka DPR Provinsi Ibu Tustiani muga-muga berkah dayani kanggo lantaran nguri-uri budaya merti dusun ana tlatah Dronca kene muga-muga anggone anake merti dusun iki bisa kasembadan bisa dadi papan kene subur makmur gemah ripah loh jinawi Allahumma amin. Sasi
kepungkur, wis diparingi slamet, paringi rezeki barokah, wis diparingi panjang umur. Muga ngancik taun sing bakal teko diadani iki kabeh warga masyarakat Direjo guyub rukun sehat waras slamet panjang umur murah rezeki Allahumma amin. Ngaturke panuwun jenenge Bapak Kenewu menawa bengi iki kersa rawuh anugi ngaturaken panjenenganipun Bu Tustiani DPR Provinsi sampun nyupport dhateng warga Direjo iki matur sembah nuwun Ibu. Kyai sing kersa berjuang sing migunani masyarakat menika dipun atu-atu. Wong piye duwe kapinteran ki aja nggo pintere bangsamu, ning kapinteran iku kanggo tetulung lan kanggo ngayomi kados dene panjenengane utawa panjenengane Bu Yuli piyaine yo dasare sarjana wanita trajah cukat tampil terginas kaya sikatan yang berwarna tumandang kami cacet sebet nek nyambut terus lanang suara asline nek iki uga ngaturke panuwun para pangbating praja nggihipun Lurah sakrune pangbat-pangbating praja Direjo matur sembah nuwun panyumbuyungane sedayane niki ngaturke panuwun Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Hakim Kantimas, Bapak Kasbang Muskal, uga Bapak RW, Bapak RT kabeh warga masyarakat tanpa panyumbuyung panjenengan sedaya dalu menika sanget amun badhe klampah sing kados ngaten menika. Awit Pak Mujimin kula ngertos piyambak atus banting tulang nggone kepengin doyo-doyo nek bisa pagelaran ringgit purwa dalu